Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyahli ibtigha'il ulumi nafiyah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fi dunya wal akhirah. Bi wasilati wa barakati ta'aluminah. Hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus li mu'alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulunihi fitaraini amin ya rabbal alamin. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina an'amda alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waladzina lan wong akeh itabangu kang padha nderek sapa aladzin hum ing dheweke kabeh. Ai tegese alfariqo ini nderek rong kelompok. Bi ihsanin kelawan bagus yonderek muhajirin yonderek angsor. Angsor niku wong-wong Madinah, muhajirin niku wong-wong Mekah sing donderek neng Kanjeng Nabi. Wong Madinah nderek neng Kanjeng Nabi niku karena Kanjeng Nabi hijrah neng Madinah. Ternyata ten Madinah ditampa lebih baik kembangane neng tanah kelahirane Mekah. Sejarahe sing getol merangi Kanjeng Nabi niku malah asli wong Mekah sejarahe. Pimpinane ya malah dulur-dulure Kanjeng Nabi. Ya Abu Jahal, Abu Lahab niku dulur-dulur niku. Ya justru malah sedulur ngono kuwi sing iso ora patek apik. Wong ya ngono kuwi malah genah. Malah dulur. Sing ora patek apik iki malah dulur. Orang biyen rasa iki padha wae. Nah, wong liya ngono malah paham, malah nampa, malah iso milahke endi sing apik, endi sing bener, ning dulur sing angel iki malah dulur. Sedulur iki gandeng cerak malah hobine goleki cacat karo goleki eleke. Alasane limune teh oh ya ngerti jaba jerone. Jabone ngerti, jerone ngerti.
Iya memang jenenge sedulur ya, padha karo ndak dina awor cerak apa meneh kakang adi niku kecilik we cetok awor mesti ngerti njaba jerone. Tapi nek ngerti elek didadekke lahan ngibadah malah apik to. Kok dadekke lahan ngibadah pripun nek nyoto-nyoto ngerti tenan eleke justru tutupono eleke kuwi. Ora malah diodar-odar eleke. Wang elek pol ini ngibadah ya karangen. Undu-unduane ya engko eleke dheke karo Allah tutupi genti kok. Mula mbangane nutupi elek ambok ngomong ke eleke dodar-odar elek. Kakangku dhewe. Mbak Yuku dhewe, wah wis luwes kae pokok. Luwes. Lah muni kakangku dhewe, Mbak Yuku dhewe. Mah ngalem awake dhewe kae. Kandung ning ya kaya kambil kae sak uwit iki ya mesti warna-warna. Nek aku ki dilahi kambil sing mentes. Lah nek Mbak Yuku kae kopior. Kopior utake. Kambil asli kopior iki larang iki wong sing kopior. Lah piye wis Kanjeng Nabi itu ngenalke agama neng Madinah. Akhirnya wong-wong Madinah neng malam Aqabah Ula. Iki malam Aqabah Ula iki malam-malam bulan haji ya. Langsung do njaluk dibaiat. Nek cara nggone dhewe ya saka abangan pokoke nderek panjenengan Kanjeng Nabi disahadat. Wes paling ringane disahadat, dibaiat. Mereka ana pitung golongan, pitung kelompok do njaluk disahadat, njaluk dibaiat. Ngakobah keloro ana 12 wong njaluk dibaiat. Ngakobah sing nomor 3 ana 70. Sing mereka-mereka niku pokoke njaluk di Islam ke resmi karo Kanjeng Nabi secara transparan bareng karo wong-wong sing do iman-iman sing dhisik-dhisik ne. Mantep le nampa tetep mantep. Jantan jauh tenan lah bar kuwi wis ana wong-wong akeh berbondong-bondong donderek mereka kanthi apik. Pengembangane dadi apik. Ndak esuk kok do ngetan, ndak esuk kok do ngalor, ndak esuk kok do ngidul. Jawabane ya mung do sederhana. Ngaji, golek sangune mati wong golek sangune pati sing paling penak ki ngaji. Dadi ora biaya. Ngono kuwi mung diomongin mbok aku tak melu ngono ya. Dadi walazina amanu utawa walazina tabanguhum, itabangu nderek. Mbok aku tak melu. Neng aku ra iso apa-apa lah ya tak ora iso apa-apa kuwi kok ya. Lah nek wis iso mah rasah menyang wis iso kok menyang. Mbah wis iso kok menyang. Iki-iki le do menyang tak ora iso apa-apa. Agi sing wis menyang mah taun-taun wis seprene ya ora iso tak omong. Wis mah taun-taun seprene yo ora iso. Wila kok ono njak kon ra iso. Malah muni kon ra iso. Terus
Nek iso iki definisi iso sing kaya ngopo? Kok nganggo kalimat iso iki le mendefinisikan iso, iso sing kaya ngopo karo iso ngopo? Wong ngaji iki golek pemahaman. Engko nek wis paham sithik mboko sithik di ngamal sesuai kemampuan. Dadi ra ono bahasa iso iki ra ono. Iki ngaji sing intine niku golek pemahaman, golek pengertian, golek pepeling, sing ra paham ben paham, sing ra ngerti ben ngerti, sing lali ben eling. Ngono kok nganggo bahasa iso ya apa? Mangkat wae gek mbok menawa wis tau ngerti lali, nang kono oleh pepeling dadi kelingan. Mangkat wae mbok menorong paham, menyang nang kono dadi paham wis mengono. Dadak nganggo ra iso. Yo sesuk tak mangkat sial. Bayar piro 2000. Tenane kok murah banget, alah tenan wis. Wis seminggu pisan santai wae. Wah, mangkat aku pokoke lain. Wah, hum. Wahum utawi dheweke kabeh sing do manut kanthi apik iku alazina wong akeh yazkuruna kang padha nutur sapa alazin utawa yuzkaruna kang padha ditutur sapa alazin almuhajirina ing wong-wong muhajirin wal angsorilan ing wong-wong angsor bil jannati kelawan oleh suwarga warahmati lan oleh rahmat wadunga ilan oleh dungo lahum kedue dheweke kabeh wayazkuruna utawa yuzkaruna lan padha ditutur apa mahasinuhum utawa sapa dheweke kabeh ditutur mahasinahum ing kebagusan kebagusane dheweke. Niki ditutur tentang wong-wong apik-apik kok ya, wong-wong apik-apik saka kalangan muhajirin sing do nderek, saka kalangan angsor sing do nderek. Ngono kuwi rak diterangke. Lho wong kok ngene iki lho sing calone oleh swarga, kok ngene iki lho sing calone oleh rahmate Allah, oleh pandungane wong akeh. Wong nyatane nek wong sing apik-apik seprene ya do didungake wong sak jagate. Nah sing apik-apik ngono seprene dungake wong sak jagat. Sering anggar muni donga Allahumma fir lil mu'minina wal minat wal muslimina wal muslimat do didongake ngeten niku wa jengal hum lan mugi ndadoaken dheweke kabeh min ngibadika sholihin saking kawula panjenengan sing saleh-saleh wa jengal hum min ngibadikal mukhlasin ndadekaken mereka-mereka saka kawula panjenengan sing ikhlas-ikhlas wajengal hum min ahlil jannah setengah sangking golongane ahli swarga ora dungake swarga dungake oleh rahmat warhamhum birahmatika ya arhamar rahimin sing apik-apik mula ten rika dungane definisine niku lil mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat wong sing paling apik anggere muni muslim karo mukmin ning jiwa niku ana mukmin ana muslim jiwane iman tur agamane Islam ana kok lemune ngaku iman ning ora nderek Islam dadi imane wis mingkur rada iman sing ra cetha ya mengger iman tok iya. Iman ra jelas.
jenenge iman ning ra cetha wong. Sing paling bagui modal dasar nggo pisan laporan pas mati ping pindhone nggo nyadong rahmate Allah nggo ngarep-arep pandungane wong akeh gek engko bakdo kiamat ki jenengan ngerti-ngerti lap tekan ngarepe swarga kono. Wong le ngewot sirat kaya tatit maklap ngono kuwi tekan. Nalika bar hisab mizan rak wot sirat. Nalika ngewot sirat wis kaya tatit lap wis ra ketok. Jebul wis njehek ning ngarep swarga. Wis njehek wangun kae. Wis tekan kono. Tur awake ora iso gisik nek wis ning kono. Lah ya ora iso iki, awak sing iso iki wis dadi lemah, wis ora ana baneke, wis dipendhem kok ya wong wis pindah kono kok. Iso iki ra mingkur awak nggo nalika urip ning alam donya iki. Dadi awak sing nalika urip ning alam donya digawa niku lho. Niki rak wis kecopot to, wong wis mati dipendhem iki. Awake lho sing dipendhem. Lah nang kono wis dinggoni sandangan liya, gagah pideksa. Sing kakung-kakung wis ganti casing. Oh, gagah pideksa wah. Sispek seterek-seterek kae pokoke. Ora kok ngakep udup e gogrok. Ono kok ngakep udut iki gogrok cepu lompong wah. Gua gawe teksa wangun kae. Kene kono iki wis ora ana sing elek blas. Awake wis ganti awak apik. Ya awak donya nek iki wis kok angger muni pindah saka donya copot nek ora awak kok ngene iki copot. Sing wedok-wedok yo wah wis stil-stil wae dhuwur-dhuwur. Wangun-wangun kae dhuwur-dhuwur. Sian mantep nyawang iki pokoke wing mantep. Dhuwur-dhuwur sarwa sedengan. Dhuwure sedengan. Irunge sedengan, lambene sedengan, bangkekane sedengan. Ora kelemon, ora kuru, wis pokoke sedengan. Wong sarwa wangun wis lah. Mula nek jenengan paham, donya is kur nggo lantaran dienggo golek kamulyan lafate, dienggo golek kamulyan. Sudah apapun kahanane donya dasare wis disetting karo Allah Taala nganggo tembung ora sempurna. Mbok disempurna, sempurna nih kaya ngopo tetep ora iso sempurna. Nang nggon awak disempurna, sempurna nih kaya ngopo tetep ora iso sempurna. Senama pendak dina ora iso sempurna. Nang nggon awak lho iki. Wis senama body lenjuwes ae tetep ora iso sempurna. Ya wis ngono kuwi nek donya iki. Wangel sempurnane angel. Ora sah kaya ae sik penyanyine sapa kae sing wedoke ngantek ngethok khusus besar karena pengen cilik lho. Sing nyanyi jika memang kita lho kae. Ah Meli, Meli Guslo. Wae ming pengen cilik, wae usus besar diketok dadi ngelongi nggon sing go jatah mangan kuwi lho. Operasi ngelongi nggon sing go jatah mangan men mangane ora akeh. Dadi engko dikeki titike wis kebak warek, ming pengen cilik. Ora paham nek donya iki rekonen kaya ngopo tetep ora iso sempurna. Ora iso sempurna kaya ana sing wawake api kae ning tetep engko ana suwiji-wiji sing kurang. Yo ana suwiji-wiji sing kurang kok ya apik kae. Kok ngantek ana sing le pasang silikon ning rai ben iki tambah kandel ban iki. Agnes mon iki kae saiki dadi maling ngono kok kaya acara.
Leopasi di sini, Dewi Persik barang ala. Weh, sekira ya semingkor membohongi diri sendiri toh. Mbok sampai kapan pun nek jenengan ngerasake kok isih kurang ini ya, kok isih kurang ini terus ngantek dikuciri. Beda sing bersyukur. Bersyukur iki wis sak karepe Gusti Allah le ngekeki nek kor awak iki rak ming sekedar sarana. Awak niku sekedar dienggo perantara ngibadah saja. Lemu isih iso jamaah sip. Lemu isih iso ngaji sip. Guru isih iso jamaah sip. Guru isih iso ngaji sip. Wah ngono kuwi wae. Wong intine iki yak ming arep nggo ngono kok. Lah ya apa-apa sih panger nggo ngibadah enteng iki. Sugiyo setilo ora tau ngibadah ya mati deplok ndase lah kok. Aneh-aneh. Sami ngajur mumur. Jan ming ngajur mumur, lali menikmati ya ming selamane ning donya iki tok. Kuwi wae ra wutuh saka lahir ngantek mati ora ya ming beberapa tahun aja. Menikmati kejayaan dunia itu mengkor beberapa tahun. Cilik ndadak pembenahan pembangunan, cilik-cilik remaja mulai mapan, engko dewasa mulai penak. Engko berlalu saka dewasane umur istilahnya 50 munggah mulai mengalami masa pengkeroposan. Mulai kropos, kisut, kropos, kisut wis ngono kuwi terus. Dadi wis masa jayane wis ming sepiro. Weh, delokan ta tangane jenengan kuwi nyatane kisut-kisut ngono to, tak. Kuwi didelok ngetke tangane kuwi. Ora kroso. Nah, ora kakung ora putri. Alah mikir dunia sing memang ora ana bahasa kekal, ora ana bahasa sempurna, ora ana bahasa nglegake kok di sikapi kanthi tenanan stres. Tenan dunia ini disikapi kanthi tenanan ming stres. Ming ra paham niku. Sing penting iki isih kena dienggo jamaah, isih kena dienggo ngaji, isih kena dienggo temandang gawe sing sipate iso dadi celengan ngamal soleh. Ini sudah hebat. Isih kena gembut gawe alhamdulillah iso dadi celengan ngamal soleh. Isih kena golayat alhamdulillah jebul awak kok ngene arep kahanane rada kene isih iso menyang layat. Ini lumayan to. Ora kok mengkur ketoke sarwa kebak aturan lemune tertib uripe saka mulai mangan tertib turu tertib mangane tertib turu tertib sesuai karo anjurane dokter sesuai karo anjurane medis ning waji ra tau. Salat mengkur gilok-gilok we nek kober. Maghrib tok karo jumatan. Karo Idul Fitri. Wing ngopo niku? Lemune tertib bahasane, ning tertibe tertib opo? Derajate wong yo ora kok tertib sesuai anjuran dokter. Derajate wong dhuwur iki tertib sesuai karo syariate Allah. Syariate Allah niku ditetepi ngono ya tertib tenan. Oke toke uripe wal gedual ngawur kae jebul selalu mendasar ya. Selalu mendasar. Yo nek tampange ngono walah wis ketoke jan ora meyakinkan. Pecisan yo ora tau. Pajisan iki ketok yo ora tau kae tampange wis walah ning jebul sak temandang-temandange iki jumbuh karo aturane agama dadi calengan ngamal salehe mapan sak temandang-temandange. Isu ngeten iki yo dilalahi nek sing putri gedabikan ning mburi ngono. Sing putri gedabikan ning mburi wong isih rada enom-enom anak-anake isih cilik-cilik isuk ngeten iki yo
ngupokoro anake. Ora kok ndodok ning ngarep kandang pitik. Wela yo ana jeneng ngono iki. Sungene wis ra ngurus bojo ra ngurus anak mah ndodok ning ngarep kandang pitik. Sing wedok bengok kadipawon anake kuwi kok nadus Pak sekolah ora aku iki ngopo ngono. Pokoke ngono kuwi syariat jajal. Ketoke yo wangun kae jebul agamis ning jerone bosok. Beda sing jabane jan kaya ora agamis ning amaliae jumbuh karo syariat. Mula nek kur bleger kasing itu ra iso nggo patokan. Sing nggo patokan itu adalah pengamalan ilmu, duwe ilmu terus di ngamalke ini hebat. Ngerti nek sing putri gedabikan ya goreng tempe ya nyambel ya isah-isah, sing lanang ngopiak-opiak anak-anake. Sayo gek do sekolah ora iki. Sing cilik ya langsung ditangekke didusi. Wong selak arep terke ning TK to. Wah mantep kae dadi sing wedok gedabikan ning mburi iki tenang, sing lanang beresi anak-anake tenang. Bar kuwi terus dikon sarapan terke. Ngono kuwi dilalae karena bapakne apian ngono ya. Anake ya seneng gawe sayang, ngantek saking sayange nek diterke liyane bapakne gemang kok. Ra ya sing to iki. Nek diterke liyane bapakne gemang, mah aku karo bapak wae. Wae karo bapak wae nek. Lah kok karo bapak? Lah bapak iki nek ditembungi apa-apa ngekeki. Wah ra ya. Wis sing iso ngono kuwi ngaku kok ya. Lah yo tak enteni ning alam ra ono ken mati. Gemang diterke ora kok malah kuwalik. Paru bapakne gila. Ha iki kuwalik nek iki. Ngono nro bapakne tak terke gemang tenan. Malah ndelik nang sorlongan. Mandule nang sorlongan lha iki piye? Mbang aku pokoke mbang nek karo bapak. Wah, lha iki terus piye iki? Syariate endi? Umbuasan bapakne dodok ning ngarep kandang pitik ngruyuk nang kiwa tengen wala ya jodone ro pitik jebule. Dheke tekane pitik mlumpuk weh lah top tenan. Anake gila mah pitike nyerak. Ngruyuk ae pitike ana sing mancek ning ndase kadi mburi barang. Iki gek kepiye akrape ro pitik. Wis ora cetha nah yakin ora cetha ngoten iki. Syariat apa kaya ngene dipikir-pikir syariat apa ya. Mulang dhewe ra iso. Kamangka wong tuwa wajib sekali mulang. Akhirnya diterke ning gone sing ahli mulang. Ini kan solusi untuk ngeluari kewajiban. Di mana wong tuwa wajib mulang gandeng ra iso mulang, ayo terke ning gone sing ahli mulang. Lah kok diterke we anake gemeng tak saking dene to. Saking dini le kita niku wis ora nganggo syariat ning ra krasa. Ngono ki saisane omong ning jaba kok. Iya omong nek anakku nek ora aku gemang. Dadi aku ki aman. Lah kok aman piye ra tau ngeterke ra tau metuk. Dadi aman aku ki santai wae mbok dolan sak wayah-wayah ra mulih ra apa-apa. Ki ra uteke bosok ta kok ngono ki. Cetha barang bubrah kok bangga ira. Bapak opo? Karo bapak pocong kuwi.
Ya anak saya anggar tak terke ngono wanti-wanti kok sing metu abi lho aku nek rabi gah wong aku arep njaluk soto le men. Wis wanti-wanti ngono kuwi kok ya engko sing metu abi lho. Wis tobat to asuke mancing jam entek wah jan wis. Pagi mangan-mangane kae mamune waduh jam metu iki jan wis. Nah akhire dadak metu. Neng ibadahe neng kono kuwi, nek sing isin di anak-anak cilik, nek sing tuwa-tuwa ngene mung karek ngojang ngaji ngojang. Anake wis mentas kabeh. Anake wis mentas kabeh. Ane yo saiki bruke putu. Ayo bruke putu mulo ngajiwe neng mburi lah karo momong kok yo. Neng ra oleh loro. Hebat lho oleh loro lho kuwi sen. Ya oleh ngaji, ya oleh momong. Istimewa terus-terus nang ngono kuwi. Bagus lah kuwi padha karo wong sing memang bagus kok. Apik banget kok koketen-koketen iku oleh loro ra kok terus ra menyang ngaji. Lah kok ra menyang lah bruki putu jegowo ngaji. Angko nang ngono ganggu ayo rada ado. Nek kira-kira neng arepe neng tengah-tengah kalangane kanca ganggu, ayo engko neng pinggir neng buri penak kok wong ya padha wae lek krungu. Padha lek krungu apa nek niate ngaji. Gus bae nerangke age ana wong liwat. Kok neng kono ana kruyuk-kruyuk. Wah, ana apa iki mandeg? Jebul ana acara ngaji terus ngrungok-ngrungokke wis kereken ngaji kok. Apa meneh jenengan karo nggo putuhe mbok dijak ngaji men supaya putuku sesuk seneng ngaji rak ya sip banget to. Jangan ngaji dasare anak jenengan iki ora mutu kok. Ka wong tuwa arep enak wae ra sida gara-gara brak-bruki putu wae. Biyen gak urung peputu ngupakara anak ngragati anak. Saiki mbasan anak wis dadi. Tambah kangelan ngupakara putu. Wes. Ya ketoke ketemune tekan mati mung ngurus putu kok jenengane Bapak. Wes sak karepmu. Sing penting syariate diatur utawa didereki ditaati, insyaallah semua dadi celengan ngamal saleh. Rasa stres ngrasake donya, rasa stres ngrasake fisik, wong fisik iki kanggo lantaran ngibadah saja. Terus ke sesuk, muga-muga do diridani Allah, muga-muga do diparingi sehat waras, ayem tentrem semeleh hatine, istiqomah ngaji ngibadai. Ila akhirihi wallahu a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.